Sing picak matane gawe video ramen didik terus diviralke koyo ngono iseng nganggo seragam sekolahe wong tuane mbut gawe atus keringet esuk tekan sore walah ndo memesake wong tuamu kerja banting tulang nyekolake ben entuk ilmu ramalah dolanan HP gawe video saru gawe isin kutok Klaten ro sekolahanmu mula hati-hati dalam bersosial media nek wis terciduk nanti malah repot jadinya kowe kabeh adalah calon pemimpin bangsa demi viral harga dirimu jadi taruhannya taruhmu viral terus kowe iso mlebu TV tapi sebaliknya kowe malah sing entuk bully rapo pondok malah iso mbok go introspeksi sesuk-sesuk meneh aja nganti mbok baleni Klaten keras Klaten jari luwe keras Klaten keras moral mulai sing lemah Klaten keras Klaten jari luwe keras Klaten keras moral mulai sing lemah opo pantas ditiru opo tau diajarke karo bapak ibu guru nek kowe pengen viral orang ini caramu bawa jeneng Klaten mbok go bahan guyonanmu nek pengen viral lakukanlah dengan sebuah karya kelak kamu akan membuat kotamu bangga bukan Klaten saja tapi orang tuamu juga karyamu akan jadi aset dan terus dijaga contoh saja Mas Yogi Cawas yang ciptakan lagu Shanti bukan itu saja tapi juga lagu Mbak Koti tunjukkanlah karyamu yang terbaik dan juga mendidik wis to tak jamin kowe tambah cantik keras Klaten jari luwe keras Klaten keras moral mulai sing lemah Klaten keras Klaten jari luwe keras Klaten keras moral mulai sing lemah tak lalu nyinduk yen kowe isih bocah dadi pikiranmu rong iso berpikir cerah mula nek dolan ning tempat sing indah-indah dan pas pikirane bermikir pelajaran sekolah laguku iki ora niat membuli tapi lagu iki bentuk rasa peduli ben kedepane kowe iso berpikir lan introspeksi nek bersosial media luwe hati-hati cukup semene kowe sing diviralke fokus sekolah gayo masa depane kudu semangat ra oleh lete nanti buktekke ben ora terus diece dadi yo bocah sing miguno tumrap liyan ojo melu-melu bocah-bocah kekinian rasa keras-kerasan fokus pelajaran tak tungake sok lulus kowe iso dadi polwan Klaten keras Klaten jari luwe keras Klaten keras moral mulai sing lemah Klaten keras Klaten jari luwe keras Klaten keras moral mulai sing lemah Klaten keras lur Klaten keras lur dasmu lur sing keras kowe kuwi sing lemah wong genah neng Panji ya ora cepaki lonte neng Baben ya cepaki lonte kaya ngono kok isi sambat keras goblok kowe kuwi tekmu bosok panase donya lho isine angkringan ya ora pengen diucapke selamat pagi selamat siang selamat malam ya neng Alfamart